Oh. Ya, Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Ya, dibawakan oleh Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Wah, iya. Yo, Nes. Mau nek ora tak geret ora tanda tangan. Tak rangkul tak geret e. Bul. Awake kok tape. Oh. Ya ora apa-apa. Monggo, jumeneng, Mbak. Ya. Ya. Wah. Wah, ya. Luar biasa tenan ya. Rumah saku kok sak bengi iki do trampil-trampil to. Sing jeneng gender iki ninting iki penak wae kok. Tenodong ngono ta ya. Ha iki kok tong dong dong. Nah ya. Soale penggender iki nek diatonis pentatonis ngelothok iki malah. Ya. Lungiting Asmara. Heeh. Ya. Suwengonku ngenteni nana. Pikire ora iso rasa sok muni. Ya pingine ayo terus. Nah, ya kaya mah. Cendak-cendak banget terus. Ah ya iki wektune mepet kok ya rek, wektune iki ming 2 jam. Wayang Kliman ki mula tetembangan ya ora perlu ngladrah 2 sampai 3 ulian ki ora sah. 1 ulian saja wis tonjo. Heeh, wis diuli-uli wis tonjo. Heeh. Ayo, ki mau jenenge Lungiting Asmara, Lungiting Asmara. Ki ana sing nyuwun podang kuning terus. Oh iya, podang kuning terus kae mau penyanyi Bapak Brigjen sapa Hartono mau le kepareng nyuwun wis sawetara wektu. Heeh. Oh, iya wis Lungiting Asmara mau wis diaturake. Oh iya. Terus iki engko podang kuning Mbak Elisa. Terus iki ana pamundutan lagu. Sugeng dalu Pak Sena request langgam kapilut saking Kalimantan nggih meresani live streaming di YouTube atas nama Kula Eka. Ya. Tanpa saweran. Ayo, matur sembah nuwun.
tetep tak pacaosi mergo aku ki wong iki ora bakal iso tegelan lho. Tak caosi ya mbuh perkara iso apa ora iki sing penting aku nyago nyaosi. Ah iya. Ya, podang kuning sik diaturake Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ayo. Ha. Elisa Orkarus Alaso. Jumeneng, Pak. Junemeng. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Abagong. Heeh, wah iki laris tenan iki. Pripun? Nyanyi campur sari. Live streaming. Jelas kudu ya. Terus apa wis werna-werna cah. Ora tau leren sibuk. Iya, nek pas prae yo ngamen ning perapatan kok. Ya aja ngamen ning perapatan Saya tenan. itu ora apa-apa, le penting obah mama kok. Ya bener kok ya. Heeh. Nggih. Wis rombongane dhewe wis obah kawit sesasi. Heeh. Iki wis siap-siap mamah. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh, ya sa. Nggih. Masih lanjut lagi besok Celimen bulan Juli ya, Tru. Nggih. Masih lanjut Monggo lagi. ingkang ngersakake Celimen nggih. Ternyata lah iki tak umumke sisan sa. Nggih. Sekalian kowe iku ya ngumumke. Ternyata tanggap darurat masih diperpanjang sampai akhir Juli. Teges? Heeh. Awak dhewe isih iso nyelimen Juli iki isih iso nggo nyelimen. Apa wis ana sing nimbali? Wah, lihat saja nanti schedule jadwalku. Wow. Ning ora tak kebak iki, Neng. Aku saya. Waduh. Ngaku saya marah ya. Aku lelah. Capek ya, capek. Capek aku. Iya, wis ora apa-apa. Kanca-kanca semangat kok kowe kok capek. Ayo perlu waktu refreshing bareng. Iya. Ayo podang kuning sa. Nggih. Wah. Mampu menyedot penonton ya, Lisa. Iya. Nggih, benjang sinten kang ngersakake monggo segera pesan soalnya nanti slotnya habis ya. Ini sudah ada katanya Mas Admin sudah ada sekitar 10 ya? 10 Iya. wayang Celimen di bulan Juli. Tuh. Monggo. Monggo silakan. Mangga. Cangkeme. Laris amin. Ya, murah meriah. Murah meriah mentah, mangga. Ya. Bawani. Nadyan wujud mung peksi. Lho, tenan to? Mau ki penonton iki 8.500. Begitu Elisa ngadeg cek langsung dadi 9.000. Wah, tambah 500 wong. Ayo tenan. Ya dasare iki jan Iki meriah aja. tenan kok. Prastiwi aja dikon ngadeg kok ndak mlorot dadi Wes semakin boom nek ana Bu Prastiwi ya. kae ngilangke penonton ya. Ya dasare iki meriah kok ya acarane Pak Jenderal. Selamat ulang tahun nggih Pak Petrus Hardono. Panjang yuswa nggih, mugi-mugi dikasihi semua keluarganya. Amin. Panutan. Amin. Amin, Pak. Luar biasa. Aku tahu ya ngeblok ro Prastiwi iki pas aku dhewe metu penontone iso 1000. Bareng Prastiwi melu tak syuting iki penontone kari 6 aku dadak gaweke nok. Ben ngopo? Ben ra lunga penontone tak gaweke segonya ora usah lunga. Nok ini ku napa to Mas? Noki nek cara Jawa ki nganu, napa? Sego. Oh, Sego dadak dipeke disekan. nggon godhong kae. Apa nggon dus kae. Oh ya ora, engko Bu Pras munggah lagi sak ngadekan langsung tambah 10.000 penontonnya. Ora apa kancane Prastiwi ora di HP ya. HP yo duwe, tapi HP cetuk lho, HP cetuk. Alus manis nengse Neno. Wasawenggan kula
untung kanca sinden ki apik-apik atine lho. Heeh. Nek ana kancane lali mengus apa langsung di. Wis suwe. Ya, persahabatan. Ah kejaba iki nek upama sindene iki do dem-deman. Heeh. Mari takon ngene apa iki? Ampuh. Pikiran dhewe. Pikiran dhewe. Pasti iki sing sok ngono. Golek isi podang jenar Neno ipo bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan ya esok awan ning omah wis ora kerasan uyuran aku golek sing tak sayang gedhet lah ora kroso esok gelang detang retang titang getang kuntang truntung tak yang tak sawang meja ing ngepang kencangan dari saka ketuangan sarwi ngoceh dheweke kalih rejo tak suwon bangsa izin podang kuning agawe pikirku kumping serek ireng tak sawang katon manise ipo bunga yen katon nyanding siran
kasih Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ya. Tak kira nek pamundutan lagu ning ana kabar saka Pepunden Reng. Apa? Penyane Bapak Blasio Subono kinanjihke karo awake dhewe sak kanca. Sesuk Juli nek ana wektu sing longgar panjenengane kersa tindak mrene latihan. Wah! Wah piye kok. Matur sembah nuwun tanah besok golek wektu sing longgar ya, Tru. Ya. Karo nglomboke kanca-kanca, karo kangen-kangen karo kanca-kanca. Iya. Aku ana sing wis lali rupane barang e. Saking suwene ra ketemu. Heeh. Lali rupane jan lali bentuke.